Nomor berapa? 917. Itulah. Endi terus? Qaul ta'ala la yu'akhidukum. La yu'akhidukum. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulu ta'ala Allah rupane la yu'akhidukum. Qaulu ta'ala Allah ta'ala rupane la yu'akhidukum wa billahi fi aimanikum. Al ayatan sapa seneng ayat. Qalu tawi iki iku ngene iki iku. Tuktabu den tulis sapa qauluhu fi sodafatin ing dalam wadah min sudfil lu'lu'i saking pira-pira sodafatun ya saking pira-pira wadah mutiara atum halan dan lebur apa layu akhidukum qabla tulis samsi dalam sadurunge metune srengenge biasanen kelan nganggo madu lam tamus suhu kang ora ngenani ngasal panaru geni kae sekolah den inomake apa asal man ing wong kadura kang akeh mene saking man apa alka goro kaya nama ko sak temene kadhu iku ya siru bakal ilang apa kadhu anu ando saking man dinilai dalakan oleh dina Allah Ta'ala yudawi muhaling langgengi sapa man ala dalika ing atas yusko kalata ayamen ing dalam telung dino al-qaida tuta qaida rabbiyatun papat asapun 70 qalu dawi Allah Ta'ala rupane itu qolat imra'atu imrona al-ayat anasana sapa sing ayat khasiyat wa ta keistimewani itu qolat ukhibdul hawamili ngreksa pira-pira wadon kang meteng wa auladi lan pira-pira anak-anake hawamil minal apati sang pira-pira kanca boyo wal aini lan lara ain wa ghairi dalika liyane mengkono-mengkono afat ain tuktabu den tulis apa idqala timratu ki bima iwardin lan nganggo banyu saking kembang mawar wazak faronin dan minyak zakfaruna miskinan minyak misik pirokin ing gozalin ing dalam lulang kiteng ayo Allah kulan dan gantungake apa rokin kuwi ala khusril mar'ati ngatasi lempenge wong wadon tak manu mongko aman sapa imro'a min jamil apati saking pira sekabehane pira-pira kanca boyo iya ya mar'ah wa malan perkara fibatine ing dalem wetenge mar'ah insyaallah taala wa ing kutiba lam ditulis apa iku mau jenenge iki kolate mrati mrona kuwi oli kula den gantungake apa iki kolate mrati fi unukil maulud ing dalem gulune bocah kanat kang ana apa iki kolate anat mongko ana apa idqolati kuwi iku lahu kedue maulud iku khirzan pangerto adiman kang agung minal fas isang kaget wal buka ilan nangis insyaallah taala mecah cilik kok rewele ya tulisno idqolati imrati imrona kuwi ya ditulis nganggo banyu kembang mawar minyak zafaron misik ngangel-angel golek ya terus ditulis ning lulange kidang ngangel-angel salah-salah ini tulis ning apa tulis pulpen nganggo kertas menawi wis ya kertas golek angel kertas tulis kuwi ya kon nggih kalungan bocah kuwi ya
bocah sing rewel nangisane ya dikalungi kuwi. Insyaallah ta'ala kadang iku kaya mengkono-mengkono fawaid iku kaya mengkono-mengkono nganu ya ini kolat imratu ya kolat imratu qalu ta'ala tidak rupane hunalika da Zakaria rabbah ayatan sana sampeyan ayat tidak kutipat di dalam kali dan tulis apa iku mau jeneng hunalika da Zakaria kuwi lin nisai kanggo pira-pira wadon ala wakiri pira-pira kang gabuk iki gak iso meteng alati pira-pira wadon layah milna kang ora bisa meteng sapa awakir tolati pari jalim pira-pira lanang aladina rupan wong akeh layu lati kang ora den anakake sapa lahum rijal ditulis bimiskin nganggo minyak misik wajak panen minyak zafaron pamai wadinan banyune kembang mawar pinake ing dalem wadah bilaurin kelawan auzujaje pinai bilaurin ing dalem wadah saking watu belor suatu auzujajen utawa kaca bling wal katibu halu te wong kang nulis iku ala tuaratin ing atase suci ayo halan den lebur apa maktub tulisan bimaen kan nganggo banyu atas robulan ngombe ing masuk almarat wong wadon para jina nglarang salata kaya men dalem mangsa 3 dina Waita bulan den tulis apa maktub Waita bulan den tulis apa iku mau jenenge hunalika kuwi kaya ala kulan den gantungake apa hunalika ala adil mar'ati ngatasi baune wong wadon para jeneng lanang bihaiti haririn lan nganggo bolah saking sutra Paida takhalam konalikane mlebu sapa mar'ah mbek raja lafiro saing lemek azalah mengko nyopoto sapa mar'ah mbek raja alkitab ing tulisan Paida tatahara mengko nalikane sesuci sapa mar'ah mbek raja Adam kembaliake sapa Adam kembaliake ing apa jenenge tulisan iki mau ya sapa ladi wong wa kang te tulisan iku alingate seladi painam kok sak ten mar'ah utahmil bakal meteng sama mar'ah fi awali lailatin inal awali wengi ausani silailatin dimudhofno terusno ya Amr kamu mudhof ilaih padha ae fani mudhof nang Laila kali mudhof ilaih nang Laila lan gak apa-apa ya nek huruf atope tapi dimudhof ausani silailatil utawa ing dalem wengi loro utawa telune wengi binilai ta'ala kan oleh dina ta'ala wakadari kan iku milil hamli mantis apa nukata penulis sokoman awal surat Nisa'i ing awal surat Nisa'i lakoli temko dayar penerogiban alakot atin khulwin ing atis tugelani manisan nisfalai ing dalam setengah malam min lailatul jumati saking malam Jumat yakhaitu layaro kan sekiranya orang ningali ing man sapa hatin wong suci wakalul mangan ing kot ahwi ya wakala sapa rajul lanang aladina yulati kang ora den anakake sapa lau rajul wa ya rajul wa mar'atu lan bojo wadone rajul wa jamalan jima sapa rajul ing mar'ah baina mongko sak temene mar'ah iku tamil bakal meteng sapa mar'ah idznillah ta'ala kan oleh dina ta'ala
alani hale agawe sapa rajul mar'ah dalika ing mengkono-mengkono kata bawi marotan kelawan ambalan sepisan wasani atalan kaping pindho wasali tatalan kaping telu iki penak syarat gak anane iki ya syarat gak norno iki nulis awal surat Nisa sampai teko Rokiban ditulis ning tugelane manisan iki maksud gamane omong yo gawe manisan ditulis iku pas malam Jumat manisan nggih manisan sing kompo sing dawa blonceng apa ngene manisan blonceng kan iso dawa ne tulis iki cukup bisa ya pamratu wa jamaah ya wa kadar kan iku kamono hamli qalu ta'ala ta'ala wa inni khiftul mawali min waroi ana atane sapa sing ayat qasiyate te kasiyate wa ini khiftul mawaliya kuwi iku manete sampeyan iku kana ana iku lho ketiman sapa zaujatin bojo wadon la tamilu kang ora bisa meteng sapa zauja wa kata balan nulis sapa man ing wa ini khiftu kuwi ina izujajen dalam wadah saking beling biasane kan nggo madu lam tamu su kang ora ngenani ing asal panaru geni tegese madune iku ora digodhog pamahalan mlebur sapa man ing wa ini khiftu iki bima ingkang nganggo banyu tahirin kang suci maya kudune ngalam sapa man saya ning suci-suci minal khimas saking kacang ijo sing manane kacang cemet ayat ulan maca sapa man ala kulli habatin atas saben wiji al ayat ing pira-pira ayat al madhkura kang ditutur ila ayyauda temeka yen to ngitung sapa man miate habatin kelawan 100 wiji umatah milune ning gawa sapa matu jalune den dadi apa miate habatin kuwi warokot ini dalam kertas tetelu amai jalan dan dadiake apa nasalu madu mau sertane himas ya paikotulah dan urupake apa alaihi himas mayusolan dan apa itu mau jeneng itu mayusolin nulis sholat sopaman alisa ingisa buayoman mazaujatulan bujuwatun Ayakro ulan moco sopaman pada sholat dalam sholat isya suratan Maryam ing surat Maryam tumaya srobu nuli ngombe sopaman ing mak wayam mana zaujatulan bojo wadone man mak to asal ya tumaya srobu nuli ngombe sopaman ing asal wayam man wa zaujatun bojo wadone man wayanamani ini lan turu sapa karone gua mbek zaujah kuwi saatan dalam sak jam no sak mangsa sumayuwa fi uhunuli sumayuwa ki aha nuli jima sapa man ing zaujah ya Umaywa kiuhan ini jima sapa man ing zauja wala yakulanyan ora mangan sapa man ambe zauja kuwi utawa gua wa zauja kuwi pada dalika dalam sause mungkon-mungkon jima saya aning suci-suci kaina mungko sak temene apa iku mau jenenge kaina mungko sak temene amal-amalan jenis kaya ngomong sak temene amalan wi iku ablahu luweh banget iku ablahu luweh banget wahab bulan luweh demenake lewalati maring anak laring apa jenenge metune anak utawa maring lahire anak qaluhu utawi kene wakadzalikane ngene kene kaya ana wakadzalikane iku kaulil hamli
Waka dari kan iku menulil hamli qalu ta'al tidak terpane wallati ahsanat farja ayat anusna sapa sering ayat Nyelakol itu mengkodar pada rojiun Ida kutipan dalam dan tulis apa adil ayat ikilah ayat Kali kalau dan gantung ake badil ayat alal hamil ngatas wong kang meteng Atau ala kuda dan gantung ake apa ayat Bil hamil kelawan Apa itu mau jenenge kandungan Mudadar bayi yang dalam mausok tampula paniyauman dinane Tumatu ala kuning dan gantung ake badil ayat ala sopi atas bocah cilik ida wulita dalam kali dan lahir lagi sopi baina dari kamu satu menengkur hadil ayat ya kuno ono apa daliku khidon dadi pangreksa bila hamili ketiwong kang wadon kang meteng waonan nulungi ala wiladati ngatasi kelahirane atau manae hamil wakil dalam pangreksa di luar diketui anak wauna nulungi ala najadian selamat walad bidinillah ta'alakan alaidina wa ta'ala yang wakil kan ya yang wakil jaluk no anak supaya ben gak loro-loron ben gak rewel anak ini dia berjalu nangis itu awalnya boten ngerdalu nangis ini akeh dia mau anggar kalau ini bengi ini ketindian lampunya kok pateni dikuyoni ngono ya iku arek kuwi dikalungi tulisan ayat ki mau ya walati asunat percaya iki pengen mau jenenge qaulu ta'ala rupanya ala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin ila qali temaka dawuh rupane al khaliqina wida kutibat kene kadalikane ya wis gak usah dikeki wis qalu tawi kiku ne tawi kiku ne kene ida kutibat dalam kane tulis apa wala qad khalaqnal insana fisab iwarokotin ing dalam pitu pira-pira godhong Fisab iwarokoti roykhani utrunjien ing dalam pitu pira-pira godhongi ambon-ambone bangsa jeruk keprok watabla lan mulu ing sabi sop almaratu wong wadon wakidatan kelawan siji batawa kita tering dalam sakwise siji corong mulunis gak sitok maksudnya wakidatan batawa wakidatan kisi mulunis sitok orang langsung pitu orang atas rokulan ngombe sapa marna ala kuli warokotin ing atas saben-saben godhong juratan kelawan sak celegokan dosa ini mari mangan godhong siji kuwi diombeni sak jagoan. Ngombene apa sing diombe? Kuwi susune sapi. Min labani bakar saking poane sapi. Sokro akang kuning
manane kelawu. Golek sapi. Taf'alu sapa kang kuning nek. Taf'alu kang agawe. Taf'alu agawe sapa sira? Kuning utawa ya kelawu. Golek sapi kuning. Sapi ning Bani Israil. Angel golek-golek sapi kuning. Ya dicat kuning sik itu ya. Ngenteni wong Golkar kampanye kuning. Golkar lambang sapi sing lambange sapi ku nganu PDI. PDI sapi mesti dicat abang. Ini mana nih kelawu nih. Gak kapal agak sapa sira dalek kaya mengkono-mengkono kutibat. Tala tata ya meninggal mangsa 3 dina. Paina mengko sak men mar'ah. Iku tahmil bakal meteng sama rabi dilai ta'ala. Wamat sapa niku ala tengarepake sapa man al qabula ing den trimo. Indana sing dalem sandiki menungso. Payak tu mengko becik nulis sapa man dari kain mengkono-mengkono ayat imam. Ayat walaqad khalaqnal insana min sulalatin. Wis jarang ben disenengi wong lah diterima wong ya. Disenengi wong ya. Ben gampang disenengi wong. Nglamar pegawean diterima. Nyambut gawe bareng akeh wong seneng. Tuku ning ngene sampean. Berjuang yang ngono gampang diterima. Jane ngaji nek sepiro penak jane biasa jane. Tapi akeh wong seneng ya. Wong ngrungokno tenanan ya. Ini nulis ayat di mau. Walaqad khalaqna min sulalatin. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Nulis dalika imunku walaqad khalaqna kuwi bima'is tuti kelawan nganggo banyune godhong tut. Iki angel manis. Godhong tut godhong opo ya ya. Pikir koten iki enak ning kene mungkin enak tapi jenenge gak padha. Pikir kotikut ning dalem pipih utawa kain saking kapuk. Ing dalem kain saking kapuk. Maksuraten kang den penatu. Kang den penatu kang seteliko. Tumaya caluhan ini dadake ing khirqa separo jilung lanang. Tahta imamat ing dalem isor-isore serbane raja. Wal mar'atu lan wong wadon tata khimare ing dalem nisor-isore to jerone ngene-ngene. Kudunge mar'ah. Ya aku mengkono apa dalika, aku mengko tinemu ngene. Apa dalika menengko kabul insyaallah taala. Al-Baidah al khamisatu kan 5 al-sasamun 70. Kufi main dalam rangke perkara yang bau kan manfaat apa mah. Lha subdi maring apal bener liyane khibdi. Min dalika iki setengah saking menemah. Qaulu ta'ala rupane min awali suratil Baqarah. Saking awal surat Baqarah. Ilal muflihun tumraka dawuh muflihun. Lah iki penak iki gak iso golek kulino dan kita lilan. Alif lam mim dalikal kitabul raiba fi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi
munasalat marzak nang jempon ala jenis bima mujilil kama ujan qablik wafil akhiratihum kaya berarti kalau kau jumlah lakumul muflihun itu yang dia lagi medal kalau temerapi maulai kaumul muflihun ini sekolah nak tali lagi manang kang teh sama niku kataban nulis sapa man ing min awal suratil baqarah kawitan surat baqarah ya alif lam mim sampai teko muflihun ya amal khamis dalam dina Kamis awal nari dalam awali awan nulis pas waktu dina Kamis ing kawitane awan isu ne kaya pinain dalam wadah tohirin kang suci bimiskin kena nganggo minyak misik wa zafar minyak zafaron wa makalan nglebur sapa man ing apa ku mau jenenge awal suratin kuwi maya bimain kan nganggo banyu tohirin kang suci wasari balan ngombe sapa man ing mak waktu sahari dalam waktu sahur jadi ya polpen tapi mangsine jerone polpen iki mangsine iki dilagi di sama nisa ini minyak misik sama nisa ini minyak zafaron ya. Beranian dukun tenanan ya. Mangsine diganti minyak misik karo minyak zafaron terus gawe nulis ayat wa samalan poso sapa man ya mau ing dalem dinane man ya pas waktu dinane wis kuwi dhek poso dina Kamis kuwi ya syaraté poso barang rupane dalika mengkono-mengkono yaum kataba kuwi ya rupane dalika mengkono-mengkono yaum kataba ya palu khala agawe sapa man dalika mengkono kataba salah satu ayam ini dalam mangsa telung dino tapi lain garap ini telung dino model ngono kemaya iki posone telung dino kulian au khamsat ayamin gawe niku telung dino au khamsat ayam to 5 dino bahkan paenong sak temen-temen kuwi ana lu merkole sapa man maing perkara yuri tukang ngarepake sapa man ing mak insyaallah taala wakadar kan iku kaya mungkin ngomah Allah ta'ala dewa terupani waladi anzal alaikal kitab ayatan sama-sama ayat malah utai sapa niku kataba tulis sapa mandali kaya mengkono-mengkono waladi di zibdiyatin ini di zibdiyatin yang dalam lemper cowek padha akang ijo cowek ijo ya dicat dhisik jadi daten kang nyar Yaumul Jumat dalam dina Jumat anjene dunia perdukunan itu aneh para salat renorno sing kon golek ndoku ane banyak masih lek Arab ta masih Jawa kene anak-anak yang syarat itu anu nggih jenengan pate ndoku ane banyak waduh golek banyak yang ketemu banyak golek sing ndok ketemu ndoke golek sing apa banyak ndoke cici maksudnya sing gak jadi barang ndoke ya ndoke banyak paling loro telur gak jadi situ gak di situ tok ana tahu krungu aku Gus Ati mi tahu ngongkon sapa oke iki kongkon ya loro njaluk Gus Ati dikongkon golek tumone kebubule lah golek kebubule kuwi rek kaya nang Jogja kebu apa oh warit
Jogja jenenge apa kebo. Apa sih? Kiai Slamet. Utere gudang garam. Ini kebubule. Gurung mlebu sidamu di tekel wong ijan. Lapo sampeyan. Gudang garam ya. Engko gurung golek tumone wah petan. Petane kebubule, petane kebubule. Terus tumpore agel iki. Tapi yang jenenge piye persyaratan ya diusak. Dene golek anu gedang mas gak ya angel iki gak pedes piro. Nek sing kon golek kae sapu gerang ya sapu duk sapu sodo tapi wis gerang wis mentek garek tuwitik sapu garek gripis ini. Omahe kon nanduri kuwi tebu ireng orno sak aling kowe ngono lho jupuka watu ijo ning Kali Dumbogo, kali Prayungan. Kali Prayungan. Lah aku gak tahu ngono kuwi salah satu sing wis golekno banyu ta apa. Lah lek Gus Hatim ngono jan asli dukun tenan lek Gus Hatim kene. Kan ngono kuwi ya. Alime poso-poso isu keblok klucuk. Lho lim tapi kok dilip iso klucuk isu ya. Ora udan ora piye klucuk jadi iki lho. Iku ya kula kan bedet lek ati watu. Lho iso klucuk niku watune teng jerone kali Prayungan mriku. Lah iya le. Wis nulung kowe. Engko kaline pas gede. Lek Gus Hatim jelas di dukun tenan. Syarat-syaratnya ngono kuwi. Masih arah kuwi syarat-syaratnya enek kon. Golek minyak Za'faron ente. Apa mau godhong tut itu ngopo ya. Iki enek lemper enek cowek kaya ijo ya bareng ya. Cowek ijo ya. Ya dicat dhisik bar ijo ya. Yaumul Jumat ing dalem dina Jumat saat ing dalem mangsa. Asas jadi nomor 6. Za'faron iklan nganggo minyak Za'faron. Wa ma'i wardin. Ya kuwi ta. Lan banyune kembang mawar. Wa ma haulan nglebur sapa man ing maktub. Nglebur sapa man ing maktub wasari bolan ngombe sapa man ing sapa jumaen ing dalem kelawan pitu pira-pira Jumatan. Pitung Jumatan nang ngombe berarti ya sampai saulan pirang wulan berarti pitu. Mah rong wulan berarti ya. Saulan petang Jumatan. Mah rong wulan iku gak sampai. Salan setengah ya. Ya. Ya mah rong wulan. Mutawaliatin kang nuli-nuli. Tapi lek ngombe ben Jumat to. Tapi pitung Jumat. Qabla tulis sami dalam sadurunge metune srengenge nggih. Walaya kula ramangan sapa man piyawi dalem dinane man. Rupane dalika mengkono-mengkono dina sari bau kuwi. Sayani suwi-wiji. Iki kang iki dalem sik subatur te subat. Wala sayana ramangan ing suwi-wiji. Iki kang iku ing dalem sik rukun utahe ruh. Ora kena mangan sing enek nyawone. Ora
kena mangan sing enek nyawane ora kena mangan iwak-iwak kuwi ya. Iwak kali, iwak gak kali ya. Iwak mangan ya terong ngono kan gak enek nyawane ya. Tewer. Micin bari enek nyawane. Wong micin teko apa bane. Teko urang apa terasi bari bane kan teko iwak ya. Nenek jene. Wong tirakat wong ngrowot ora mangan barang sing enek nyawane, ngene ya. Dadi itu iwak-iwak nemo. Ning kewagian jaman aku ning kono akeh arek ngrowot model ngono kuwi. Ngrowot ora mangan likul lidirukin. Ora mangan saben-saben perkara sing enek nyawane. Iwak-iwak nemo. Dadi kene ngono. Micin-micin jaman dhisik masakane rata-rata kene micine. Enak dadi anggere wayahane ambeng sarare emo. Dene tak gasak. Ki arare greget to ya. Wong kampung nggo ambeng dicegati ning wah rene Pak. Dicegati ning lawang ngono ya. Padahal jendelane kamar dibuka, jendelane kamar kan cecek dalan. Pak apa gone Pak, mari sampeyan ngono nang pondok. Gak urung semangan ya aku. Kau ganti iki. Wis arek. Akeh sing gak mangan. Lha jenenge ambeng kan enek iwake, lha arek tirakatane gak mangan iwak, gak mangan barang panganan sing enek nyawane. Yes, biasa arek mo. Pae sego-segone tok iku gak sing ngrowot. Sing ngrowot segone mau pisan. Iku aneh-aneh. Anu tirakatan. Mangkang te sapane kepala gawe sapa man. Dari kae mengkono-mengkono sari bau. Bala wong ketemu sapa man mak ing perkara rada kang ngarepake sapa man. Insyaallah. Bala. Wakadel kan iku kanggo makol te terupane qad aflahal mukminun. Ila qali muga terupane khalidun. Mangkang te sapane kata panune sapa man. Hadil ayat tinggal pira-pira ayat iku jeneng dalam kendi mintol innakli saking manyangi kurma min iki ana mani kendi teko manyangi kurma kembang mayangi kurma min awali tamrotin saking awali wong yamal khamis ing dalem dina Kamis ala toharatin ngade suci. Iki yo angel dadak golek kembang kurma. Paso milan poso. Bisa paring lan nganggo minyak zafarun. Wa ma'il paron kuli. Lan banyune cengkeh. Lan banyu cengkeh. Terus waibakhoru lan ngubupi sapa man bil udik lan nganggo kayu garu para ambari minyak ambar wa makalan mlebur sapa man wayam kha ngene ya. Iya iya. Kan nglebur sapa man. Bin nada kelan banyu mbun. Ala dia kok kang tumiba apa nada. Alal asjarnya te pira-pira wit. Man te sauni sari pangombe sapa man. Minadal ma sing banyu. Duha yaumil jumati
ing dalam wektu duhane dina Jumat. Sapa juru aten kelan pitu pira-pira celegokan hasalam kok hasil lagu teman apa jami umat sekabehane perkara yarumu kang nejo sapa maning man min kuatil imani bayane saking kuate iman wal yakin bil qalbi dalem ati wa dawami taatil langgeng taat insyaallah taala wa kadhalika iku kaya mungkon maqalu ta'ala rupane wala takhsabanal ladina kutilu bisa bilillahi ila qaliti kemudian rupane al mukminin khosiyatu wa utai kasiyati wala tasabanal ladiku tukawi bisa nguatake apa wala tasabanal ladal quluba berarti andai patang apes atau tahulan buka apa salah tasaban ladi ing kula likabul maring nrimo ilmu wabil khairul lakoni kebagusan patah sil jabani lan ngendelake wong kang jere man kang tesapen kata banule sapa wala tasaban kuwi awal yaumin dal awal dina minar robi saking mangsa labuh bisa paring lan minyak zafaron mama kal mlebur sapa man ing apa ngene wala tasaban kuwi bima ilmatar kan nggo banyu udan asari kan ngombe sapa man hadal main banyu indai qomati faridatin ing dalem nalika jumenenge salat fardu minas salawati kang saing pira-pira salat khamsi kang 5 nafamu kok manfaati apa ngombe mau sari baru 5 maring barang dakarna kang nutur sapa iso ning mah wakadal kan ku kemung makalu tala tidak telepane alif lam ra min awal surat iku sing awal surat iku ya kolis mengko dawuh pane qadir manante sawen kata banulis sapa maning alif lam ra kuwi fi warokoten ing dalem fi warokoti kolkosin ing dalem godhong apa lompong godhong lompong padha kang ijo indah tulil fajri dalem nalika metune fajar miskin nganggo minyak misik wamai wartilan banyu ni kembang mawar tumamaha melebur sapa man ing tulisan ing maktub dimain nganggo banyu min birin saking sumur yusko minhu alkohol apa jenenge yusko kang den lepi kok kang den sirami minhu saking mak apa alkohol kosu lompong kene ora enek lompong disirami ora enek ya wit guthe nandur guthe disirami dilepi iki ora enek wasari baulan ngombe sapa man ing apa kemene mak bukra tali dalam isu wasilan sore kaya satu kelakuan iku yuk tahu dan buka apa kalbu atine man liko boleh lumarin terima ilmu agorane ilmu wakadal kalau niku mlumah kalau tala tidak rupana alif lam ra menawali surat Ibrahim sing awal surat Ibrahim ila qalit muka rupane al hakim ida kare dalem kana sapa rajul wong lanang iku aliman kang weruh kita lamidati kelan pira-pira murid-muride rajul waro dalan ngarepake sapa rajul kuwata khidhe kuwate apalane talamid duwe murid gedhe kabeh ya duwe murid dhuwur kene jan ora cerdas blas ya lali ya Falya kram kepiti maca sapa rajul hadil ayat ing ayat al ma'i qarafin atase banyu bersih kaya senaulan agih sapa rajul bi kelawan mak pamaning panganan ayat imulan awe mangan sapa rajul ing to'am ayat imulan awe mangan sapa rajul ing talamidat kuwi
iya ing iya to'am ya palu halaka sapa rajul dalika mengkono palyakro kuwi talata ya meninggal mangsa 3 dina bae nang sak rajul ku ya ningan sapa rajul ana jipaing gegawoan mineke dhewe saking apalane talabidat apa sohatilan pasai talabidat bisa anak waduh ae anak murid diwacana kuwi golek banyu sumur diwacana ayat iki alif lam mim ra kuwi ing kawitane surat Ibrahim sampai ke lapangan Al-Hakim banyu bersih golek gak banyu sumur banyu sing resik diwacana kuwi terus banyu ku gawe dicampur karo panganan terus kon mangan si anak kita murid iki mau selama 3 hari ya itu gampang apal ya waman zaman iku karo aga maca sapa man ing pasih bareng iso nggarana pasih bareng cara maca-maca Quran yo pasih gak ilate kumal tabat yada bila bimu watab ini gak iso tabat yada bila dua watab tabat yada bila watab ngono lho tabat yada bila bimu watab bangga ngene ya nantab bisa jadian ya mantap bisa nih ayo tabat yada bila bimu watab tabat yada bila bimu watab piye cara iki ya ngelo ae beni kuwi jalane ya di permangan ki mau ya tulisan ki mau ya banyu di wacana kuwi awale surat Ibrahim kuwi ya campur karo panganan permangan panganan ki mau ngene sampai 3 dina ora pasti Muhammad zaman para maca sapa maning alif lam ra kuwi alama imatane banyu udan alama imatoril kharifi ing atase banyu udane mangsa maring ing atase banyu udane mangsa maring cuma ausola nemuake sapa man surbau ing ngombe apa jenenge mak wut watan ing dalam waktu esuk wut watakuli rubuin ing dalam waktu isuke saben-saben ing dalam waktu isuke saben-saben dina pira-pira Rebo zala mongko ilang an kolbi saking atine man apa saku mamang wasofalan sohih apa itikate man wa kadal kan iku kemuno ma qalu ta'ala kulit uwawit rahman dawa kulit uwawit rahman ayat mesin ayat
nang diarare kak budal yo. Dan kadang-kadang arek gak ngitung. Sahur jam 2. Mari sahur jam 2. Di jam 2 sahur. Lalu terus jagungan rokokan. Wah, ngenteni subuh pisan. Jam subuh. Ya gaya. Banar subuh ngantuk. Akhir turu gak jam subuh. Keturu ada sampai isu lah, pare ngajine ya lembur. Pomo budal ngaji ya ngantuk. Cara dira-ira lah. Jadi wong penting gara-gara bareng gara atine. Rumangsa penting apa ora. Sampeyan yo misale arep lunga, wah penting hebat ya. Mula sakdene persiapan isan ya. Bisa isuk dijak lunga wong. Isuk-isuk iso ta melaku nang di lunga. Apa sih? Lagi duit golek oleh tak wae kowe. Tak persen tak wae. Nang warung sing enak ya. Seneng tuh ya, seneng semangat itu penting ya. Lu begini turah. Isi jak lunga ya barban. Ya. Bisa lunga ya, penting ya. Jadi persiapan itu penting no. Kawani turu gak melek kawani. Kuatire kok isu bengi melek kok isu ngantuk. Terus keturun akhirnya karo wis keliwatan dari jak lunga. Wis nang Wali Songo ya. Gitu. Wis ziarah ya. Gitu. Wis ngaji ngono ngaji bener-bener dhek iku seneng ngaji jadi penting no ngaji. Ora gerak dira-ira. Jam 12 jam 12 turu asis ngaji. Kalau sahur ya tengah 4 pokoke guru subuh. Kok jam 4 kurang seperempat saiki lho subuh lho. Surabaya jam 4:17 menit Surabaya wajar. Kediri kene kacek-kacek 2 menit atau berapa. Subuh ya jam 4 kurang seperempat atau setengah 4 no sahur ya. Sahur jam 3. Kok ngeteni subuh pas. Gak bengi mau walekan awan iki gak semangat, gak rokokan. Iso bengi ya. Lek bengi gak sampai ge turu rokokane kapan gitu. Rawa jagongan melekan itu ya. Wis arep subuh cakut ngantuk, cakut krasa ngantuk. Turu 12 subuh ngajine 12 gitu. Budal kali ngantuk, gak ira-ira. Itu pro ya nyesuekno awake. Kowe kudu tahu diri. Ngukur awake aku ngantukan. Aku kuat melekan, kuat melek tapi lah isin mesti ngantuk. Ya itu dira-ira. Kuat melekane ngene. Kuat melek sewengi tapi isu mesti ngantuk. Lah itu tidak. Rokok cedul isu ngaji sentak-sentuk utawa genek gak budal. Kulit wawit Rahman ana khasiat ote keistimewaane kulit wawit Rahman iya gitu ya. Iku ana sak temene kulit wawit Rahman
iku tungsitu bisa nrengginasake apa kelit wa rahman ila sholati maring salat akhiratil Quran maca qiraat alumil ilmilan bibinau ilmu wa amal khair bil ngamal bagus kuliah sakabehane amal man kang te sapa niku arep ngarepake sapa man dalika mungkun mutung situ kaya aku moko becik ngadeka sapa man lailatul komisi dalem malam kemis dijapilai dalam tengah wengi ayat tawadhu lan becik udhu sapa man salat sapa man rakaat karo rakaat ayat bulan nulis ayat lan becik nulis sapa man ayat ini pira-pira ayat bijami zujajin ing dalam wadah saking beling utawa kaca bisa parek lan anggungnya sak perwa mai wardinan banyune kembang mawar ayam lak ayam lak lan becik apa jenenge ngebeki sapa man aljam wadah kaca maning bayi semayakro oleh maca sapa man ayat ing pira-pira ayat alingan tese mak sapa marat iklan pitu pira-pira ambalan Umaida salam ing dalem kana salat sapa man asukai subuh para moko maca sapa man alamane tese banyu alam nasr alam nasro ila akhirat muka akhir alam nasro kumayat ulin donga sapa man dikasbi duri kelawan ngilangi kemaratan anu saking man wa zawalil kasalilan ilangi aras-arasen utawa males suma bima mil kelan donga sangkang karep sapa man ing man kumaya srop nuli becik ngombe sapa man almai banyu anu sak temene kelakuan ki ajiru bakal ilang anu saking manapa perkara yasku kang madulake sapa man ing man ayar go bulan demen sapa man ya amal khairi dalam ngamal bagus insyaallah taala wa kadarkan iku kemuno makolu taala rupane walakat wasolna lagum alqaula ila qaul ngedha rupane aljailin mantes sapa niku sama poso sapa man salah satu ayamin ing dalam telung dina awal dua rode awal salakat wal khamisi dina kumis awal sari dalam awal bulan wakata balan nulis sapa man ya di ayat ing ayat bijamin dalam wat bijami zujatin ing dalam wadah saking kaca wa makhalan nglebur sapa man ing maktub bima inan nganggo banyu kali jarin kang mili mangkate sapa sari kau ngombe sapa man ing mak talata ayaman ing dalam mangsa 3 dina kula ya ing saben-saben dina qabla tulu isyamsi ing dalam sak durung medune srengenge rusiko mongko den paringi sapa man al hikmah ing ilmu manfaat wa fahmal ma'anilan paham pira-pira makna al khafiyati kang samar wal yakin lan yakin billahi taala awan saben ngasapa ngenani ing man apa sakolun abot bilisane dalesane man kaya pun muga becik ngalap sapa man sayane suci-suci minal khingko dikang saking gandum terus wayas haku wayas hak payahud wayas hak lan gerus sapa man ing khingko biasari nakhlin kelawan nganggo madu tawon wayu bulan den campurake ilahi maring asal nakhlin apa misko minyak misik azak faron dan minyak zafaron wa murrun lan paitan wa nusa dirun lan terawas ayu khalitu lan nyampur sapa man biasane nganggo madu ayu ari kulan gosok sapa man iki nganggo asal alisane ilat ya zulum kok ilang apa ma perkara bikang kelawan man insyaallah taala wa kadhalika iku ngono mako te terupane walau annama bil adi min sajarati aklamin ila qali temke daru basirun
Wasiatu tiku istimewa walau anama bil ardi iku liman kanggo wong tagoyar kang kerentek ini ya tagoyar kang owah tagoyar apa khotir kerentek iman wasa apa seterusa apa dinuati iman arep ngarepake sapa man ayat itu nekani ing man apa kalam minggori apa kalam ngomong minggori kulfaten sing tanpa kangelan kaya kromo kemaca sapa man gadil ayat ing pira-pira ayat al mubarakati pira-pira kang den barokake ala hasal panetese menyang Arab waya kulur mae ya ngono waya kulu wawune ganti alif ya terus yamba ngono kan wayu kalu lha ngono kuliane wayak kula mangan sapa man kula ya mening dalem saben-saben dina niswa miskolin ing separuh miskol biasalin dicampur iklan madu au sukarin to gula paenong sak temene kelakon iku yasku bening apa dinuatine man kaya jaluran gampang ane teseman wal kalam ngomong inhilalan kelawan gampang temenan bidinai ta'ala al-baitati tabaita satu enam masa penuh 70 iku hadil ayat iki lapir ayat al-khamsu kang 5 tukrau den waca hadil ayat indaliko ilmu luki dan waliko tetemu pira-pira ratu waliko ilmu piran tetemu pira-pira perangan kaya kitulan gundeli sapa man ala kuli ayatnya saben ayat isbuan ing driji siji ayat kalau ngawi di sabuan bil khingsi diklan jentian minal ayat tiga sing tangan ali belakang tengen wala akhirin ayat yang sing akhir ayat minal ayat di sing tangan ali yusra kang iwo ilkau temun asope iku apa dia asratun 10 kamilatun kang sempurna kumayak tahu alulin buka sapa maning iyat piwajiman ing dalem ngarepe wong yuri tukang ngarepake sapa man sing adoh mau tapi ya yuk pamongko den cukupi sapa man sarahu ing alane man cedhek iki wa man sapane kataba nulis sapa man ing hadil ayat wala kala nyantolake sapa man ing hadil ayat ala tibrentase bocah kana mengkono maktub don pangreksa lahu maring tifli inal aini sing loro ain wana droti lan loro peninggal moto insyaallah taala wa takun ana pal kitabatu nulis iku pisati dalem mangsa kula kang pertama menyambil cuma sing dina Jumat pilauke ning dalem papan min bidosan perak kaya walan dadi wayatake apa ana sekho sak temene Syekh Faslutusi Syekh Faslutusi Fadlutusi kata nulis sapa Syekh ing hadil ayat kuwi kira ning dalem lulang isarafi zuhrati ing dalem mangsa mulyane lintang zuhra ing dalem mangsa mulyane lintang zuhra wasaati lan mangsane zuhra padakar nutur sapa Syekh ana ing sak temene hadil ayat iku atpun melasake wa mahabbatan demenake lijami bani adam sakabane bani adam wa banati hawalan pira-pira anak wadone ibu Hawa painal sak temene hadil ayat itu selihu bisa merukunake badil ayat bainal mutakhosima ini ing dalem antarane
wong kang para padulur watu akidulan ngukuhake badil ayat al-mahabbata ing demen bainal mutahabbina ing dalem antara pira-pira kang padha demen-demen kabeh wa ayat ayat kuminal asrori termasuk pira-pira siri al-ajibati kang gawake al-fadli kang utama wa diutaikilah sifat wis sifatu sifat hadil ayat ya iki model iki ya orang nulis iki raja ya macam wifik lah ngaran celana wifik cara Jawa ini ya raja ya. Nulis raja wa darwa Imamul Buni alhamdulillah.